barane. Ngaketan aku. Aku rono to. Aku tak mlaku. Gak ketok malah ketok ning kulon kok. Ya tak mlaku. Ada berane? Tak mandek kok sik kono. Nes, bentar no. Wes. Aku badannya ro kowe. Foto-foto batang ae. Urung. Nah, sudah lagi. Roni akhir video Roni. Roni bakatat baro ta lho. Dadene dewan sampeyan ya. Wes jos. Iki menala sing kok ini. Apa iki? Piye no rai mengak suatnya. Isung. Ngeplak lur bro. Cara ngene Mbah. Anu Dek rono Dek. Ya Dek ngene Mbah painem. Ada nanon. Ngene Sugiya, ngene Erik pura. Wah, ning Lampung wae. Oh iya tetep lah. Ngene Jabri kayak bagi ya mau orang bagi. Wis panas ya ini. Oh, tutup ini. Ini kayak wonge. Bagi jem. Assalamualaikum, Mbak. Nggih. Nggih. Aku poso ndek ni motel. Nggih. Soale sok jalan nang Nggih. supir kok. Mbak. Minal aidin wal faizin, Mbak. Mohon maaf lahir dan batin. Nggih. Gusti Allah ngapura dosaku karo dosamu. Nggih. Dinori aja iki ya Le ya. Nggih. Gus sukses. Amin, Mbak. Ngati-ngati. Nggih. Ya padha-padha. Kok aku semono go ana lupute yune sing gedhe pangapurane ilang dinori aja iki. Nggih. Sarapan sore ini kok piye? Pun kula ajeng lanjutin. Engko ora barbar bas lak panas. Iya. Lah petok ning ngetan kono aku wis mandek ning ngetan kono. Ini sih Bang. Cek dandane no Mi. Iya rong ngebane kedandani. Dandane rong ngebane matuwi. Assalamualaikum. Ah, minal aidin wal faizin, Mbak. Ngono kan, ngono. Nggih. Batin ya nek salah. Iya. Brik. Ya. Hari batin ku ya. Nggih, ndang cepet mari ya, Brik. Ya. Nggih. Batin ya wi. Asnya ke sawah, Dok. Engko sik Mbak. Lor kali ya, Dok. Lor kali, Mbak. Lor kali sik kula gek kesongo. Kan nyambon mbok ngene mbok barang kowe.
April diwarai nganu. Diwarai siapa iki? Pasmi. Ben Jawa. Suasana desa Gedong Putri, Ngasinan, bagian Kerajaan. RT 7 RW 1 Kecamatan Parot Kabupaten Ngawi Bolo. Ngomongnya cek rada gelepotan. Rumahnya Mbah Gatot mau dikasih renovasi. Ini rumahnya Lekos. Rumahnya Sugiyah. Ya. Ngene Pak Inem. Itu ada Maji. RT 7 RW 1 Kerajaan, Bos. Kecamatan Paron.